Piyambakipun babak kaping sepisan babak agung saking Bolowas Kita Jati. Yuk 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 tampilkan bakat muco. Yuk ya. Ya. Berapa Mas Kita Jati? Sedangkan ayo so. Bejane awak mami tan tulus mangestuning ya dasar kembeng wong ngaji ing aja gawe wirang wisma para kepateno eman wong bagus yen wong situ ngeleno aku iya Sira namai
kula warta dasih mutan urung layon aneng kutha Probolinggo prang tanding kuro besmo kariyomu tiwong ayu pun kakang pamit palastro Ya. Sambil senyum dong. Iya iyo, iyo iya iyo. Aku. Neng pinggire bengawan tan sesetyo enteng siramu eling-eling jamane semono wis kapiko ketiko
ya. Ae. Sololo. Ya. Ae. Ae. Sololo. Ya. Ae. Sololo. Ya. Solo. Ae. Yuk. Ya. Ae. Ya. Os. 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 Yuk. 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 Oh. Yuk. Oh. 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 Yuk. Ya. Ya. Ah. Oh. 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 Ah. Oh. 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 Iya. Iya iya iya. Salahin kowe we awake. Rembulane wis sedari. Ekang medeni. Petang jroning ati. Katresnanku kang sejati. Tak belani aku laku mati. Eyo iya eyo. Minggu Bathara Asmara. Dewi Ratih Dewa Jaya. Kanthi purung aku teka. Aku wani mati lapor tresno. Masuk, masuk, masuk. Hae hae. Aku, Ya. aku, aku, Ya. aku, aku. Ya. Ya iyo. Iyo iya iyo. Aku, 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 aku. Yen nyawan solabawane riko wengi tansah milangoni. Dadi kecilan ing ati duh wong manis kang daan dianti. Ya iyo, iyo, ya iyo.
Waskita Jati. Macak Haris. Persiapan Yuk. Heya. Os yuk ya yuk ya yuk ya yuk ya solololo Yuk ya. os oh Macak Haris Wadya Bala Waskita Jati budal yo
Siaga toto-toto. Pacak baris padya bala. Wah, adalah. Yeah. Amping-amping ana. Oh, ya. So, oi, ha ha ha, masalah, yoi, oh, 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 Ya. ye, Ya. ayo so, yo ini, Ya. Ya. Bumi terbentang pinggir tengah mono rumah tono tenggo sepomako sore kanggo sepomako sore mumpung pada rembulane mumpung jembar kalangane Yom Surah Suraya
injih Bapak Kakung, Bapak ingkang angka setunggal. Nggih pun ngaturaken tembang-tembang saking kanca-kanca bala waskita jati. Matur sembah nuwun dereng napa-napa sampun wonten nawala lumebet. Nggih, monggo kanca-kanca para pengrawit ingkang sampun siyaga. Nggih. Menika saking sinten? Saking Pak sinten to niku kok urek-urekan iki? Pak Jarwo Sutrisno. Spesial kagem Bala Pramu Dita. Kaleres menika putranipun Mas Wahyu nggih Pak nggih. Nggih, semoga sehat selalu, gelis gede, jadi orang yang soleh. Amin Allahumma amin. Pokoknya sedaya kula dongake kang mirsani sonten menika, kula dongake lancar rezeki, berkah barokah rezekine Allahumma. Amin. Sedaya sami kompak mirsani madhep rene sedaya. Alah. Nggih. Tembang-tembang kaaturaken. Sing salah sapa Maju, Dek. Ada Vita Lalen. Ada Mesia. Terima kasih matur suwun. Juga ada Bola Waskita Jati. Senengan dulu. Juga ada Pratama Audio Sound System. Asoy. Aku. Iya.
ngarepe malah pirangake manis pambukane kok pahit tiba murine malah ngenyelake Wilujeng santen Mas Dian. Kula salam kagem warga masyarakat mriki khususipun Padukuhan Wuluh Ngasem Diajeng. Nggih, menika dicaranipun bersih dusun ya Mas? Bersih dusun utawa merti dusun. Merti dusun. Kalih Padukuhan manunggal dados tunggal. Dongamu kagem warga masyarakat mriki Diajeng. Ya moga-moga panene kathah. Amin. Ora dipangan omo. Amin. Pokoknya doa terbaik kagem warga masyarakat tentonipun sing mirsani awake dhewe sonten menika. Nggih. Sing ora mirsani ya muga-muga kathah anake wis ngono bae. Iya lek len rekso anake. Ora apa-apa. Dijut ngantian. Lah kepeset. Kayak kur ngoseng. Nggih, di live streaming boten. Boten. Oh, saking Kim Boto Dayaan matur sembah nuwun. Saged pun pirsaning sak mangke wonten ing dalemipun piyambak-piyambak sing penting wonten kagungan paketan utawa wifi nggih Pak Bu nggih. Nah nek boten kagungan wifi kalih paketan ya percuma. Sing pirsani nggih boten saged. Nggih kanca-kanca saking Bolo Waskita Jati. Sugeng amirsani gotraipun kados pun tiyang sak mangke menika tasih wonten setunggal bapak malih menika ing sak mangke Bapak Putri ing sak mangke Bapak Kakung langkung rumiyin. Yuk pun aturaken tembang-tembang saking kanca-kanca Bolo Waskita Jati. Matur sembah suwun. Ayo so. Goyang dong. Walaupun jauh di mata, tetapi di hati sayang, kasihku yang lama pergi, entahlah kemana. Kini aku sendiri di dalam penantian. Semoga engkau selalu bahagia. Rinduku di dalam dada, hampir aku tak kuasa menanggung beban asmara semakin membara. Di saat aku sendiri selalu sunyi sepi, bersama indahnya cinta tulus yang suci. Sayangku, kapan kan bertemu, di mana kini kau berada? Membuat kabar derita darimu. Rinduku melayang tanganmu, datanglah kau dalam mimpiku, membuat
hatiku ini semakin menyiksa. Yang telah lama menunggu datanglah ku peluk dirimu untuk selama-lamanya. Ayo, ada bolos kita jadi. Yang suka lagu ini kita goyang bareng. Walaupun jauh di mata, tetapi di hati sayang. Kasihku yang lama pergi, entahlah kemana. Kini aku sendiri di dalam penantian. Semoga engkau selalu bahagia. Rinduku di dalam dada, makin aku tak kuasa menanggung beban asmara, semakin memberat. Di saat aku sendiri selalu sunyi sepi, bersama indahnya cinta tulus dan suci. Sayangku, kapan bertemu, di mana kini kau berada? Adakah kabar berita darimu? Rinduku melayangkan aku, bertengah kau dalam mimpiku, membuat mimpi indah yang ku tunggu. Kasihku ingin berjumpa, tanpakan rindu di dada. Rindunya hatiku ini semakin menyiksa. Yang telah lama menunggu, datanglah ku peluk dirimu untuk selama-lamanya. Ku peluk dirimu untuk selama-lamanya. Oke. Sudah ada Setunggal tembang rindu Rindu kekasih. kekasih untuk teman-teman kita. Iya. Di Diajeng, iki sajake sejora kelingan kabeh. Apa iya? Wes tenan. Sejora kelingan. Kang. Ya nganggo wato. Pokoknya nek babakan kelingan utang wis ora kelingan. Apa iya ta? Heeh. Pak, ta? Kadian. Oh berarti iki Kang Slupan tenanan ya, Mas? Angsupan tenanan kowe. Ning kur dina iki tok, sesuk ya mikir butuh meneh. Engko sore ya wis ora. Kok soalnya aku anggere mes mari ya. Wis mari ya wis Kelingan kelingan meneh. Ter pokoke. JK Sengkuyung kanca-kanca saking Pratama Profesional Audio Solution. Oke. Ya. Nek Pratama ki sekang dino, Mas? Kuwi lho Dek, sak kulon kono. Oh, kulon. Kok ngrombo. Yo ngalah dewek-dewek. Ate wis tama ora ketara ya. Sapa? Wis to. Wis to bagian Ilang. mubeng-mubeng ora tentu bocah kan. Anggere karo aku mesti duduti rokok selencer-selencer. Oleh bagian 70 wae trimo dicowok 20, aku ya trimo, Ding. Nggih Mas, iki pripun lagu melen apa? Lagon mriki nggih. Oh, nggih. Satu tembang terus mangke tarik.
Coba pamundutane mau lagunya apa, Dik? Sik Mas, buka kitab. Coba. Saking Wah, lah ilang. Brono lho. Prono Saking to. Pak Jarwo Sutrisno iki lho. Iki mau lagunya apa, Dek? Putra Nuswantara. Nggih. Menika wabil khusus kagem putranipun Mas Wahyu Sedluk. Asmane sinten kula mboten dong, sing penting bakune pun ditulis. Ya, kok menawa ki pamundutan Semoga sehat selalu, gelis gede, jadi anak yang soleh. Amin, Allahumma amin. Putra Nuswantara. Yuk, so, pun aturaken kagem keluarga Mas Wahyu Sedluk. Ya, kagem jampi saya sak pentawis tentonipun.
Yuk, yuk, yuk. Tarik, tarik, so. Awas. Yuk, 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 yuk. Sing sepi pangarti Tengok rasa kenangan Terus-terang ngomong manis Sebut apa hayang-hayangmu Demi masa terlewat Becik kula sesedapku Ayo pulang tak angkani Bangun jiwa raga hayat Iya.
Yo. Mario, cici pokok cici, yuk yuk yuk.
Heeh. Heeh. Oke, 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 oh. Bablas. Oh, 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 oh. 12 Melayu. Budal. Yo, selarep mecok pakan. Ojo angel-angel yo. Oh oh, oh oh, oh oh, oh oh, oh oh, oh oh. Ye oh, ya. Kakang Adi dosen ngakur. Alone pin. Iyo. Wis kota kaloku papat
kang lali marati. Dhuwur aja medhun. Kowe njaluk slamet. Mangkat slamet mulih slamet. Mang nyambut gawe lancar mulih bayar. Ayo sok. Aku, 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 ya. Nyambut gawe lancar mulih dibayar. Ayo, ayo, ayo. Semilak padang ke Trawangan. Ngejoti kanduli. A1. Yo Ki. Tenor lho Ki. Yo Beni. Ah, main padang.